Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Candi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Menatani. Saksamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan humor ingkang mawi ira-iraan. Cahya Purnama Ratu utawi Joko Kendhil minta kawin. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara dipun tindakaken Raka Mas Aji Soko. Asisten sutradara katindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran dipun tindakaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi dipun tindakaken anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakaken Dimas Budiono Batak. Lekting katindakaken Dimas Ladu Aldiansah wondene Pangrengga Busana. Dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntali. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Raka Mas Gentong Kahwa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Parangkencana. Adipati Tejo Baskara ing dalu menika dipun paragani dening Bapak Mogol. Tejo Lelono katindakaken dening Cak Sendur. Tejo Pati kaparagani dening Cak Sariman. Tejo Asmara katindakaken Raka Mas Dedek Wibisana. Wondene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salajengipun nggambaraken wonten ing pertapan Toya Arum.
Resi Pramuja dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito wasiaking katindahaken Adimas Rokim Sanjaya Sri Asih dipun paragani Nimas Menik Widyawati pramuji katindahaken Adimas Eko Pranoto wondene para murid karameaken para seniman bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Tanjung Anom. Prabu Sindunegara kaparagani Raka Mas Andi Prastya Siti Kumbini dipun tindakaken Nimas Puput Jarmiati adegan salajengipun wonten ing Guwa Mayit Resi Prabota katindakaken Raka Mas Aji Saka tenung dipun paragani Adimas Sabdo Giyanto Joko Kendil kaparagani Adimas Abi Rojali Bathara Narada ing dalu menika katindakaken Raka Mas Andi Suratmin Cahya Purnama kaparagani Adimas Bagong Sutresno salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Medang Kawuryan Adipati Purbanegara dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto garwa Prameswari katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati Patih Mangun Praja dipun paragani Raka Mas Imam Sarjono Widowati katindakaken Nimas Tata Wulandari Widosari kaparagani Nimas Diah Maharani Widaningsih katindakaken Nimas Atun Sagita wondene Widyaningrum katindakaken Nimas Mutiara Gimbul repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor Cak Sariman Adimas Rokim sarta Bapak Mogol Lemban katindakaken Siciyu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola mekaten kula wau para kadang budaya Sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika kita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggala ana mung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran dun dun
getrekno. Warai aku ya acarane. Ayo. Bamiran sik. Nang lung terus kowe duntang tak blong mudeng omongin ra iso wis mudeng urung Kanjeng Adipati ngersake blendrong loh lah kok berhenti bocah goblok maksudnya nek wis iku terus tabohi gentenan siji-siji nang no terus kendange terus sarane terus gonge terus bonange kabeh siji-siji mudeng ta ora goblok ora umum omongi oh iya yo maksudnya ki ora topaken klothang goblok langsung nang tung tak jreng mudeng lah ngono bareng ya ya dung tak jreng yo terus tutuke acoco nang dung tang tak neone to tung dedang tung tang de tang de tung tang tak dedang tung dedang tung tang de tang de tung tang tak dedang tung dedang tung gano sikil mudeng ngantek meniren aku yo Wes ora godak. Wanjane ora iso do mulih ngono lho. Aja. Guyon, Bro. Aduh. Kabeh para kawula ing endi kene negara Parangkencana wis sumekta ing Gati. Sampun. Kabeh wis siap siaga. Ora ketang piye? Aku dadi Nalendra ning gone Parangkencana ora adigang adigung adiguna. Kabeh tak padhake. Gembredeke swara kaya apa? Saka kadohan.
dek iki ana kadang adipati tabane malah jaranan. Jenenge kok sapa? Janganmu sembarang dengah sing penting duwe. Adikku di Pangeran Dangdut. Jangan sapa? Jangan sapa? Saya tak lele. Ki Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas sapa? Janganku sapa? Panjenengan Kang Mas kula. Baner Kang Mas ning aku duwe jeneng. Jenengku sapa bocah bagus sing delonet. Aja meneh sampean jenengku dhewe ya lali kok. Us, nek ngono. Ayo, do takok dalange jenenge sapa. Iki wis pentas kok jalaran takok. Lah aku ya wis lali kok, Teh. Lah iki gara-gara kacau karo panjak iki lho. Sapa jenenge teleng ora? Kenang kau Piye tak dono apa ora? oh iya. Hei. Lho, kae peno ndi? Are kok ngedoi. Karena Maksude ngedoi kowe terus gak lunga. Kandakno sapa jenenge? Kandakno sapa jenenge? Ora kon ngadoh. Ora kon ngadoh ning kongkon ngandani sapa jenenge? Nang ngadoh lak tak ngombe kopi. Karepe dhewe. Tejo Lelono. Kadange Tejo Baskara. Aku Tejo Patiko. Kabeh nganggo Tejo. Tejo Lelono. Kadangku saka kadipaten yaiku awu langit. Awu langit. jaran dawuh mancal diko kan. Mancari dasem dhewe. Pripun to? Kok jaran dawuh parai. Iki piye iki kok leren marahi nang dhuwur panggung. Ditimbali karo Kang Masku Tejo Baskara. Dak ora jaran dawuh, Pak. Sabda dalem Kang Mas. Wonten dawuh panandika. Wonten dawuh panganan diko Kang Mas. Pangananmu dhewe sing mbok tokno. Bocah ngger kakean mangan kikil wedhus ya ngene kuwi. Kula sewengi ngentut terus Kang Mas. Dimas Tejo Lelono. Wonten dawuh Kang Mas Bagas Baskara. Tejo Baskara. Kepenakno dhisik lungguhmu ing pendopo. Endi? Parang kencana kene. Kok prang lali kabeh piye? Lah ana dagelan dadekno bupati. Monggo. Kakang Patih Tejopati. Oh nggih, sabda dalem. Kok malah menengae jenengem yo lali. Ketoprak dolalinan sesuk ngombe jamu Cerebrofit. Wonten dawuh Kanjeng Adipati Tejo Baskara. Sawetara suwe aku ora niti presa ana ing Kadipaten Parangkencana mlebu ning gone desa madesa nitik kahananing para kawula ing Parangkencana. Nggih. Kakang Patih, nggih. Apa sampean dhewe sing budal niti presa ning desa apa ana utusan? Dados sampean sampun dangu mboten niti presa. Bener piye, Cung? Bupati kok kentut. Parah. Sakesene buri. Ino jenengane iki. Kakak Adimas Tejo Lelono. Wonten dawuh Kang Mas. Kowe kok ngentutan. Niki wong mangan kikil wedhus nek saupren. Ambune leh man. Mateni wong. Wis. Aja digagas entute. Panjenengan badan itu pirsa kawontenan wonten ing Parangkencana. Kaya mengkono, Kakang Patih. Kula kanthi. Lho, iki budhek apa piye? Lho pripun? Kowe sing tak utus niti presa wis apa durung perintah apa mbok lakoni dhewe. Dadi kula kedah atur palapura. Kaya ngono, Patih. Kados ketoprak ngoten niku. Cocok iki ketoprak Wahyu Manggala. Pimpinane Bapak Sahroni saka Kemadu. Saroni. Lah sing duwe gawe kan Sahroni.
Dadi iki ketoprake Pak Sahroni wakile Siti. Siti. Ketoprake ora Wahyu Manggala. Kayu Jati Budaya. Piye teh? Oh nggih. Kula kedah lapor nggih. Kudu lapor. Namung saderengipun kula matur Kanjeng Adipati. Aku nganggo ngene iki Sungkem pangabekten kula mugi konjo. tak tampa kanthi leganing atiku lewat puja pangastutiku tampanana ya teh. Sanget anggen kula mundi mugi handadosaken teguh kayuhananku. Ha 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 saya marem mangete. Iya ya kaya Kawontenan wonten ing parang kencana. Wiwit Lapurna. parang pradesan minggah pareden mandhap wonten ing Kitha Raja menika mboten ngujiwani. Lah, mbok bilih nang dalem badhe niti pirsa samangke kula dherekaken menawi wonten sisih atur kula monggo jangga kula minangka tataanipun. Gedhe sumpah prastiamu. Omong apa sing mbok kawruhi? Sinten Kabeh. ingkang matur kula napa Teja Lelana? Beda karo Dimas Teja Lelana. Merga Dimas Teja Lelana diwenehi waris ana ing Kadipaten Awu Langit. Ngoten nggih. Ya, Dados kula kedah matur siji bapa siji. kaya ngono teh. Oh, dadi mboten saged langsung tak rangkep ngoten mboten saged. Boten saged. Sing bagian sapa, sing bagian apa? Lah ngoten. Menawi ngenani bab katentreman wonten ing parang kencana tanggel jawabipun prajurit gepeng. Matura prajurit gepeng. Ipun ngenani katentreman ana ing parang kencana. Maju. Lho antum gawe to. Ah, Ya, piye kahanane Kadipaten Parangkencana mlebu ing parang desa-desa madesa? Samenika sampun ayem tentrem gemah lipah Jinawe. Boten wonten alahan setunggal punapa-punapa. kaya wong tanduk. Lah nggih. Nek ngono wis ora ana ateges njaluk sabiyantu karo bupati utawa bendahara ya. Panti Arta ing Parangkencana. Boten usah. Sakmenika sampun mulya sedaten. Bagus. Ing kene pangkatmu apa? Senopati. Senopati tak unggahno dadi tungguling Luraing Tamtama. Oke, matur suwun. Pangarsa Senopati. Senopati. Nggih. Mundak pangkat bayaran ya mundak. Kowe kudu matur nuwun karo. Nggih, matur nuwun Dedek Wibisana. Dedek wis. Ngawur. Kepenakno nggonmu lungguh. Lah. Ngenani sinuwun. Piye Kakang Pati? Adipati. Iya. Bab prajurit magangan. Hmm. Ingkang gladi menika prajurit Kipli. Kipling. Nah, matur, Pli. Maju matur kanthi prasaja yen bener bakal undhake bayaran mulan pangkatmu. Saestu Iya. prajurit sak menika anggen gegladen olahing bela raga. Iya. Treng dinas trampil. Mung bela raga. Nggih to. Lho akeh lho. Olah pedang, olah tombak, olah jemparing. Niku rak sing prajurit anggadhahi emprit teba. Apa itu? Gelar. Ya terus. Nggih. Nah, niki sing gelar sinupit urang. Anggenipun gegladen treng dinas trampil. Ya sinupit kurang. Menawi Kadipaten Panjenengan nggih to katempuh bebaya saking sanes negari. Prajurit sagah dados bentengipun negari. Kena tak kuku apa sing mbok kandhakno ning pangarepanku. Saged Tak undhakno bayaranmu, tak undhakno pangkatmu
maksudmu kalenggan iki palungguhan tumenggung durung ana Kakang Patih. Oh nggih. Prajurit Kipli diunggahno dadi tumenggung ing gone kraton Parang Kencana. Kula mboten purun. Lah kok moh Tambah gawe. kok ngono? Nggih, prajurit mawon tugase perang. Kowe ku aja edan. Ya munggah pangkat diwini suda dadi tumenggung duwitem saya akeh. Kowe dadi wong sugih. Lho kok kepengin dadi wong cilik? Kula mboten saya akeh. Iki edan ta waras? Kula mboten ngoten duit. Wis ora apa-apa. Oh, nggih. Aja dipeksa. Nggih. Balik Kakang Patih Tejopati. Sabda dalem. Rumangsa mongkok lan marem anggonmu mimpin utawa nggula mentah kabeh para nayaka praja ing Karang Kencana. Kepenakno lungguhmu aku tak sak pejagong karo Dimas Tejo Lelono. Wah wis kaya ketoprak tenan kowe. Iso ketoprak. Iya ndar asli. Janur Gunung Kadingaren prenjak ganter unine ora nyangka ora ngira adikku di bocah bagus bocah jlonet kowe kok teko ana ing Parang Kencana ana parigawe apa di Kang Mas Adipati Tejo Baskara. Tejo Baskara sowan kula wonten ing Kadipaten wonten ing Pendopo Agung menika sepindah kula tuwita kawilingan keluarga wonten ing Pendopo ini Parang Kencana. Kaping kalipun Kang Mas kula kepengin matur dhumateng Kang Mas kula gadhahi gegayuhan menawi to Kang Mas sagah nyengkuyung menapa gegayuhan kula Kang Mas kula anggap saudara kula pribadi. Lah menika nggih kadang panjenengan tunggal weteng lho kok. iya Dimas Iya, Mas. sak tinggale Rama dalah ibu minangka gantine wong atuamu ya wong atuaku aku pribadi ya sliramu pribadi. Nggih. Apa sing bakal mbok gayuh menawa Kang Mas bisa nyembadani tak sengkuyung kabeh bondo donya ing Parang Kencana. Menawi to babagan bondo donya palungguhan kula pun Bupati Nom wonten ing negari kula mrika Awau Langit. Iya. Ning ing dadosaken penggalian kula Kang Mas kula kepingin gadhahi garwa prameswari Kang. Wis cocok lan trep. Nggih. Padha karo kekarepanipun Kakang yo urung duwe prameswari utawa garwa. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Piye? Lah Pangeran Tejo Lelono kok kepengin mengku salah sawijining wanita. Iya. Lah sunat mawon nembe mari wingi sore. Kok sunat lagi. Lho nggih to. Muda taruna umure nembe 19 taun. Kene lagi sunat diingi aku malah rencana tak barengno karo rakyat. Wonten wanita ingkang dados pepujaning manah kula Kang Mas. Rina wengi tansah kula impekaken. Pindhane widodari kang tumurun ceblok wonten ing ngarsa putu. Geludasan wonten ing alam dunya. Iso gemblasar iki basa. Wonten ing Gembletak ana ing alam donya. gledak ya apa? Gledak telo kuwi. Terus anake bupati ngendi anake? Bupati ngendi anake? Bupati ngendi anake bupati? Bupati kabeh kuwi. Sopo Dimas? Wonten siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu. Keki latihan hitung-hitung. Sekolah ta piye? Wonten siji loro. Bocah saking Pertapan, saking Parangkardesan ingkang nami Toyo Arum. Yo. Bocah wedok jenenge Toyo Arum tak gocok. Ngeten. Mboten wonten kalih tiga. Nah, Namung setunggal. Bocah wadon saking Toyo Arum nah, ingkang nami
Sri A Sri Ponco. Kasih baca. Sri Asih, Sri Asih. Lali Sri Ponco. Sopo sing mbok senengi? Sri Asih Kang Mas. Dimas Tejo Lelono. Ada apa sih? Ojo nyemoni aku kowe. Mboten. Aku yo tunggal karep kepengin duweni bojo Sri Asih bocah saka kaya arum. Lah kok kowe melu-melu nyenengi Sri Asih? Lho, nyuwun sewu. Panjenengan nggih seneng kali Sri Asih. Lho kok Aku wis sak pejagong nganti wis turu tunggal guling. panjenengan sampean pun anu Pun nate sapet jagong Iya, film sesarengan iya, wonten ing tilam pagulingan. iya. Lagi ndek bengi. Wau Dalu bengi iki mau. Nggih, nggih, nggih. Bareng tak rangkul, tak gendong, tak bopong, saking senengku aku nganti glundung saka tilam pagulingan. Pripun iki? Aku ngipi ketemu Sri Asih. Ning besok meneh niku ngipine didhisikno. Ya ora iso. Lah kok mboten saged Saiki ngipi karo turu dhisik endi? dhisik turu. Lah urung turu kok wis crita ngipi. Kowe iki goblok. lagi ngimpi. Dimas Tejo Lelono. Pripun Kang Mas? Urung nggonmu seneng karo Sri Asih. Kang Mas dhisik sing duweni garwa karo Sri Asih. Ora iso. Kudu iso. Kula mboten sagah. Mergo Sri Asih menika gantelane ati kula. Dimas Tejo Lelono. Ana unen-unen ana bakal pecahin ketok unen antarane Tejo Baskara karo Tejo Lelono. Adu kasekten sapa sing menang? bersatu kita teguh, bercerai kita. Kawin lagi. Bocah kowe itu. Tenan bali kowe. Aku ani karo kowe Kang Mas. Ayo ditentono iki kene. Kowe apa aku? Kowe mati semoga. Goblok bisa ya. Bento perang mati kabeh. Kok ngerasa ora iso. Jabut kokono. Ajeng lan apa? Gatelen. Punah, jenengan Iya. do perang kok nek sampean mati. Terus? Aku sing dadi bupati. Kowe tak pateni ae. Yen ngono, ayo dipateni wong loro. Pater ra Yo senengen. Ah! Ora iso. Pater ra aku gawe kok pateni kok apa? Ora iso. Patih iki aja pateni. Arep kon mati. Mah ki kodang mulai. Kang Mas, Piye Dimas? wis ini wae api-apian. Pripe? Sampeyan karo aku menggani Toyarum sing ditampa sapa kudu narima. Perjanjian. Nggih. Yen ditampa aku aja lara atimu, Ya. yen kowe ditolak aja lara atimu. Ngono Kang Mas. Ya, sapa sing ditampa aja nganti gawe gelo sing ora ditampa. Ngono. Ayo, budal bareng-bareng kanthi heboh sehat. Budale prajurit, Kok nyawisno anu. aduh nganti kabeh. Kok nyawiske. Nyawis apa? Budale bupati kok ngubruk. Budale bupati kudu numpak Garuda melayang. Ayo. Terima
Tejo Baskara arep mudhun ana ing pertapan Toya Arum nglamar Sri Asih. Nanging yen to ing mengkone ning tengahing dalan ana wong kang reridu marang Kanjeng Adipati Tejo Baskara, kowe kabeh kudu sumadya. Budalke kabeh para prajurit para kencana. Gepeng, Nggih, kula. Dibudalke. Ya sangu. Enggak usah. Gak usah. Para tamtomo. Siap jaga makarya. Ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tadya! Tadya! Yes. Biasane kowe kok. Wah. Lah niki rencang. Kula niki sedulure Pramuji. Dulure Pramuji. Nggih, dipun manuaken nami kula Kundi. Sinten endi? Kundi. Kundi. Nggih. Sing kae Pramuji. ora Tarmuji. Tukang mercon. Nggih nyuwun sewu gojek sawetawis. Menawi kula wawas saking agemanipun kados dening Priagung, katuran asma sinten? Tejopati pepatih saka Parangkencana. Tejopati pepatih saka Kadipaten Parangkencana kuwi. Gumun ketoke. Nggih gumun. Weruh wong kletit-kletit ngene kok. Nggih janur gunung kadingaren menawi pertapan Toya Arum niku kerawuhan tamu Priagung saking Parangkencana. Durung tau to. Babar pisan. Toya Arum durung tau kerawuhan wong sing kaya Mboten nate wonten tamu sing lumebet wonten Toya Arum agemanipun pating gumebyar kados panjenengan. layak kowe. Nggih kula gumun. Di, sawangen to, Di. Iya. Kaya toko Mas mlaku Mas to apa? Iki wong ta. Lah Mas kok ngene do pentil-pentil.
Lah niku Mas napa Bu? Aja kurang ajar. Gumun. Sing ora sopan karo ora sopan. Lah niku Mas. Mas niku. Aku tak takon yo. Di pundi? Nggih pripun? Kan kowe Ci Pramuji. Nggih. Iki ning kaya arum apa? Nggih kula wau tak mun matur kalian jenengan. Menika pelangkat pertapan Toya. Bener. Kawune mau jawab urung takok sapa iki? Iki Tejopati. Tejopati. Wes. Pangkat apa? Pangkate Patih. Oh, Patih. Lah aku Aku kaget. wis jawab. Wong ning kene kok tekani Patih. Tak takon meneh. Monggo. Ning gone pertapan Toya Arum kene ana jeneng wong wadon sing aran Sri Asih. Sri Asih. Masa ora? Oh, Sri Asih niku dulure Sri Panca. Pacek. Aku ngempet kan lor. Kapan mau? Sri Panca duwe sedulur jenenge Sri Asih. Asih. Nek Sri Panca wis ra ning Toya Arum. Lah sing Sri Panca ning ndi? Bali ning Lugaya. Bali ning gone omah. Heeh. Lah sing Sri Asih. Sri Asih sing teng mriki. Isih. Nggih. Dadi bener isih ana. Nggih wonten. Ana, Hut. Ono. Ana. Peng ana, Peng. Pripun? Kok sampeyan niku ngupati naminipun Sri Asih. Mergo aku iki nampa dawuh saka Kanjeng Adipati Tejo Baskara kang supaya mboyongi Sri Asih arep didadekno garwa Prameswari ana ing Parang Kencana. Ampun sora-sora. Lho, aku ancen Kula niku getapan. Wah, Kula niku ora orang ngene ini. swara-swara. Ati kula jantung lumak dek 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 dek. Engko Pramuji gak marem. Maksud niku ya. Aku malah Ampun sora-sora niku kula niku dinan. Aku tak munggah ning koyo. Kene ana dalan. Oh, cilik gedene panjenengan niku badhe nglamar. Badhe munggah wonten Toya Arum panggih kalian Bokor Si Pramuja. Bener. Ning nyuwun sewu. 2000 tak wenehi ya jeneng sewu. pati Wong yo. Oh iya. Sampeyan niku Sewu Mas Siti. sampeyan niku aja bingungi aku niku ternyata sekolah. Kok 2000 napa? Lah arek nyuwun sewu. Sewu niku pangapunten. Mohon maaf. sopan. Iya. Nak wedal menika nyuwun mboten saged. Gak iso. Jalaran Bokor Si Pramuja niku nembe kemawon mempeng semedi, memuja wonten ing ngersane Gusti. Kowe ngerti ora sing teko sapa? Lah, Dede Wibisana lho. Betul kan? Bener. Sing teko iki apate saka Parang Kencana. Wong sugih ya. Sinten mau sinten? Sinten mau namine? Sinten namine? Lali aku mbok takoni. Kandhane. Boten mawas sinten kemawon. Alah, Sanes wedal. Bali wae di. Monggo kondur mawon. Rom dak duit. Kulino. Ngapunten, ngapunten. Wah, Kula niki mboten gampang. Iki musuhe kula. ngono. Sampeyan guru.